Bismillahirrahmanirrahim. Takhilu khitbatu kholiyatin an nikah. Takhilu halal apa khitbatu kholiyatin apa nglamar cawe wedok sing terbebas. Sepi mana terbebas an nikahin sanging status nikah wa iddatin an status iddah. Takhilu halal apa khitbatu kholiyatin apa ngidbai utawa nglamar cawe wedok sing persepen sing terbebas an nikahin sanging status nikah wa iddatin an status iddah. La tasrihun ora kok halal nyeplosno vulgar terang-terangan li muqtadatin maring khitbah wedok sing lagi iddah wala ta'ridun lan ora ta'rid ora halal napa la tasrihun li muqtadatin wala napa la ta'ridun wala junaha alaikum fi ma'rufin khidmatin nisa lan ora ta'rid itu melamari apa iki kalau bahasa Indonesia memberi syarat tapi ra ceplos implisit ya eksplisit terus wali anu implisit ya liras iyatin maring wedok sing ketolak wa yakhilu lan halal wala la tasrihun li mu'tadatin wala ta'ridun lan ora halal apa ta'rid liras iyatin maring wong wedok sing rafi moko ija ana hakku zaujiah wa yakhilu lan halal apa ta'ridun apa ta'rid fi iddati wafatin ing dalam iddah kematian kok gak mungkin jauh awal balik wa kadza wa ka jawazi ta'rid utawa ka halali ta'rid al-ba'inu tawi mutallaqah ba'in mutallaqah subain fil azhari ing dalam qaul sekat mudite terus intine iku nak iddah sangka mutallaqah radiyah iddah sangka mutallaqah radiyah iku kabeh ulama ijma fi hukmi zaujiyah napa hukmi zaujiyah mergo sing darani tolak radhi iku wong lanang nolak bojone mau penggindu pokoknya mungkin rofi napa lha iku di masa iddah iku kabeh ulama ijma iku fi hukmi zaujiyah mulane nek ning masa iddah kok rujuk iku tanpa nikah jadi napa tanpa nikah jadi dan misalnya kayak megat bojomu tolak tuki saiki megat bojomu tolak tuki terus seminggu meneh kowe getun muni rojak tuki selesai karena di masa iddah itu masih jauh paling berhak senajan wis megat wong liya sama sekali gak boleh ngelamar ya ora oleh ta'rid ya ora oleh tasrih mergo ana kemungkinan zaut awal kembali dan saat kembali itu tidak butuh nikah jadi karena itu hukumi fi hukmi zaujiyah. Terus kedua, andai kan zaut awal bal megat pertama atau kedua jeroti kok nyusuli nolak lain sah ya nyusuli tolak nambah itu sah kowe dianggap zauji paham ya itu bukti bahwa semua statusnya masih apa zauji buktinya misalnya ke megat pisan gam seminggu getun wah semane cangon mau tak pegat pisan tambahin sitok itu dadi loro tambahin sitok itu dadi telu nah justru menambahkan tolak boleh itu bukti bahwa masih status zaujiyah umpama wis wong liya kan gak oleh layal hakuha tolakun adegan orang lain kan tidak mungkin ketambahan tolak itu disebut wa ulatuhunna ahaqu biradatihinna fi dzalika in aradu islah manane wa ulatuna utawi suamine mutallaqah radiyah utawi suamine mutallaqah radiyah iku ahak iku jebra birat dihinna kelawan baleni mutallaqah radiyah manane ela haqqa li ghairihim tidak berhak kepiliane wong-wong sing azwaji napa muqtadah radiyah napa muqtadah radiyah wis titik. Jadi wong liya ora oleh nglamar, cek nglamari tasrih, cek nglamari ta'rid. Nah, beda dengan iddahe wong mati. Jale Zaid iku mati, bojone rondo, terus kowe mlamari ta'rid, nikah iku oleh perkarane gak mungkin suaminya kembali. Atau bain. Bain pun suami itu gak mungkin kembali karena untuk kembali kan panjang karena butuh mukhallil. Sehingga yang iddatul mutafa'ah zaujiyah bedain itu boleh ta'rid fil khitbah ta'rid fil khitbah mentite terus pokok intine ngene wae lah iddatul radiyah iddah sing radiyah itu padha karo hukum zaujiyah mun ijma' ulama karena tadi ada ayat wa qulatuhunna ahqqu bi raddihinna fi dzalika in aradu islah
Tolak Rodia pernah terjadi sempat sering tarikh di Kanjeng Nabi Hafsah ambek Ibnu Umar dan Garwani. Terus rata-rata ulama tarikh darani Nabi tetap sempat tahu tolak. Rata-rata riwayat itu tentang Hafsah. Pernah tolak tapi tak sekian jam. Gila itu nggak sampai 1 hari. Gila itu sampai seminggu tapi nggak sampai lama. Itu bukti ada Rodia masyhur. Ketika Nabi mentalak Hafsah terus Jibril datang tak sekian menit atau jam, gila itu enggak sampai 1 hari itu. Rojiha fa innaha sawwamatun qawwamatun. Rojiha fa innaha sawwamatun qawwamatun. Makanya acara kula nggih bener tafsir itu, tapi banyak ulama tafsir mengatakan tidak pernah Nabi tolak, tapi kadang secara tarikh pernah berbayar kan itu. Sebenarnya dengan Aisyah, cuma Aisyah belum sampai dilakukan itu. Sempun itu Hafsah. Ayatnya kan ya Iwan Nabi Habari Muhammad Ida Tolaktumun Nisa'a Fatalikuhunna Li'intatina Wa'asulinta. Terus ana mufasir indarani asa rabbuhu in tallaqahunna ayyibdilahu azwajan. Ana indarani asa ning ngono ku kanggo Aisyah iku asa, tapi karo Hafsah iku wis tahu. Paham ya? Itu sajane sing ada masalah besar saat itu memang Hafsah dengan Aisyah. Hafsah dengan Aisyah. Misalnya cinta tuba ilallah faqad saqat qulubukum. Jadi ya orang dua itu kalau balen malih wong do salah paham. Jadi mutallaqah firradiyah, mutallaqah firradiyah. Kowe misalnya megat bojomu tolak kuwi saiki dina Rebo kowe megat. Kan itu ada masa iddah kan kayak tadi pagi salah satu kuru. Kalau turu kan trennya tadi 3 bulan. Itu misalnya sak wulan balik ning gone ibuke utawa piye kayak gedon. Ya sudah mau muni rojak. Bahkan ada ulama yang ekstrem begini anak niku umpama ora muni rojak tuh kita esuk pegat bengi kowe sadar terus ngeloni karena memang itu banyak ulama mengatakan hasolar rujuk, dan tidak ada ulama mengatakan itu zina maupun harus dikhat, meskipun jima cawe itu sing istiqbat karena dari awal rotiyah itu fi hukmi zaujiyah, dari awal rotiyah itu fi hukmi zaujiyah. Terus dua seorang muslim nganti hubungan intim itu pasti ngira itu zaujahnya, paham ya? Dan ngira zaujahnya itu ainur rujuk, Jadi banyak ulama mengatakan menjima istri dalam status rojiyah. Seorang lagi menjima istri dalam status rojiyah. Itu hampir semua ulama lah darah ini rujuk. Ketika orang awam-awam itu ya biasa kan, misalnya isuk tukaran pegatan, dia tidak tahu prosedur rujuk, terus bengi keluar pernah, ya sudah dianggap rujuk. Karena dari awal mutallaqah rojiyah itu fi hukmi zaujiyah. Mutallaqah rojiyah itu fi hukmi zaujiyah. Itu maksud wa qaulatuna ahadku miraddihinna fi dzalika in aradu islah. Terus ayat walahunna mislul ladzi 'alaihinna bil ma'ruf. Law kanat hadhihi zaujah fi hukmil ba'inah atau fi hukmi ajnabiyah mesti ora ana ketentuan. Nanti ana ketentuan walahunna mislul ladzi 'alaihinna bil ma'ruf. Di masa iddah rojiyah, di masa iddah rojiyah seorang zaujah masih berhak mendapatkan apa yang menjadi kewajibannya. Intinya itu kan khas-khas aturan zauj dan zaujah. Paham ya? Itu nunjukno nak bener-bener masih fi hukmis zaujiyah. Jadi mengalami cara fikih kan bojo sing mbok pegat rojiyah untuk nafkah, untuk omah, untuk semua fasilitas karena fi hukmis zaujiyah. Sebut walahunna mislul ladzi 'alaihinna bil ma'ruf. Paham ya? Jadi, nah karena seperti itu akibatnya di khitbah apa? Orang lain sama sekali nggak boleh khitbah la tasrihun wala ta'rihun karena benar-benar masih milik suami awal ya, maka orang lain sama sekali tidak berhak la tasrihun wala ta'rihun. Nah itu wong mati kan nggak mungkin kembali, nah itu wong liya oleh ta'rih. Wa yusbut wala junaha alaikum bima arradtum bihi min al-khutbatin nisa aw aqnantum fi anfusikum. Wa gada al-ba'in karena tadi untuk kembali kan susah ba'in karena butuh mukhallil, makanya orang lain boleh ta'rid apa? Orang lain boleh ta'rid, dan kalau terjadi nikah pun kan zaut awal untung. Anggap aja mukhallil gak bayar, no? Nah, misalnya kowe nang bojomu ba'in, jebule getun kepen balik, terus orang ngelamar kan
Alhamdulillah cara sing lamar nak orang pegatan. Tapi ya akeh sing keterusan lho. Berarti pegatan. Wa tahrumulan haram apa kibat ana apa nglamar ala kibatin. Man ing atase lamarane wong. Wa tahrumulan haram apa kibat nglamar ala kibatiman ing atase lamarane wong. Soroha kang jelasno sapa man. Dijabati kelawan disembadani ini man sing khotib ilab ini kecuali lan idine man sing soroha dijabati. Ketika mana nak Zaid itu ngelamar Zainab, kemudian Zaid ngeklaim nak wis ditompo atau kamu dengar kalau lamaran ditompo, itu haram bagi yang lain lamar karena pelamar pertama ono ditompo. Jadi ora kok sekedar khidbah, tidak khidbah kabeh oleh kompetisi, tapi sing wis menjadi tertutup ketika ada sinyal diterima itu orang lain sudah sudah fa'ilam yujib utawa fa'ilam yujab disamina yujib ya wali utawa keluargane jauh-jauh walam yuradda fa'ilam yujab mongko lamun yajib mawon fa'ilam ini kan masalah kan kados niku lho kados ayat apa au yaqwal ladzi jadi mongko lamun ora nyembadani sapa wong to fa illam yujab mongko lamun ora dikesembadan sapa man. Pokoke mriki masalah ini kok dia potensi diterima. Walam yuradda ya ora ditolak sapa man lam tahrum fil adhar. Jadi kalau masih netral ya gak jelas diiyakan ya gak jelas ditolak maka lam tahrum fil adhar maka khidbah itu tidak haram karena masih kompetisi milik umum no. Milik umum. Waman tisapane wong ustusyira iku dijaluki pertimbangan sapa man fi khatibin ing dalem wong sing nglamar. Ate khatib objek, mriki khatib itu objek. Bahasa Arab panjenengan kadang ya angel jeneng melok dibahasa. TV nang mriki maknane objek no. Objek. Jadi ngenten. Waman tisapane wong ustusyira iku dijaluki rembukan sapa man. Fi khatibin ing dalem babakan ngomentari khatib. Jadi misalnya kowe di adik wedok dilamar salam. Salam jenenge khatib. Paham ya? Nggih. Terus keluargane adikmu utawa kowe iku takok Badrun atau takok Habibi. Salam iku piye? Iku jenenge berarti ustusira fi khatib. Iki saiki posisi objek, napa? Posisi objek. Terus takono kanca-kancane iku ning pondok piye? Adikku dilamar iki cara kowe piye? Jenenge wa man ustusira fi khatib. Iku wajib zakaro mung wajib nyebut sapa man sing ustusira masawiyahu ing elek-eleke salam, elek-eleke khatib. Dadi ono ngrasani wajib. Jadi kudu wae wah bahaya iki. Angger wong dilamar iku. Wah, angger wong dilamar. Terus melarat. Melarat pola. Muat sine rahan kowe oleh delek-elek kok. Dadi nek kepen dendam sing Islam itu. Nek ana kancamu nglamar. Tapi syaratnya kayak diminta lho ya udah terus teko. Ngelek-ngelek iku jenenge fitnah apa? Fitnah. Ya jadi khotib iki objek dalam konteks ini khotib objek. Jadi manane wong dijaluki rembukan tentang khotib, tentang calon khotib. Wae khotib lah khotib. Iku wajib nyebut masawi ben cawe itu ora dadi kur. Dadi wa manti sapane wong ustusira dijaluki pertimbangan sapa man fi khotibin ing dalem wong sing lamar. Iku wajib zakaro mongko kudu nyebut sapa man masawiyahu ing elek-eleke khotib no elek-eleke khotib tapi oleh nyebut yo bisitke ning langsung bener aja ditambahi ya sampas. Wali musuh oh terusno enggak niku elek wis roh sing wedok wis elek. Niku melarat sing wedok aja wis roh. Qur'ane yo ora lanya wis roh lan ngono terus yo ora masalah oh. Sing penting apa disebut no. Iso wae ngamari niki mun khatam niki kan berarti bodoh nih itu terangno. Kok napa? Kok. Dalilnya kan Nabi nanti ada satu perempuan dilamar dua lelaki. Sing sitok Muawiyah, sing boten Muawiyah biar bukan boten. Sing sitok Abu Jahal. Kalau Muawiyah ku yang maning pondok gamane terkenal medhit. Wong medhit wae masalah. Medhit pol. Medhit kere. Sing Abu Jahal niku gamane pondok temperamental apa? Gampangane kira-kira kan kabeh mondok ning Nabi ning Sufah. Singkat cerita keluarga perempuan tadi minta saran ya Rasulullah ini gimana? Jawab Nabi ku lucu. Dan Nabi ora tau ngrasani wong. Nabi ora terpaksa ngrasani. Iku nunjukno nak ngrasani iku wajib ning bab jejodohan. Nabi ngendikan kula cek apal hadis.
Amma Muawiyah fasalu kun nama. Dia beberapa nama dia ku kere dari yakin kere. Kalau ini fasalu kun nam kere, salu ku kere sing wis kok kakeng. Kuwi wis kere buang itu. Panggung yo opo itu ya. Kere po. Dadi Amma Muawiyah fasalu kun nama la wis kere. Kalau gak dijeblek. Padahal wong itu nganti dirabekno bapak itu kan ya keselan apa kok itu jauh. Maksudnya itu orang Jawa kan ben mentas oh. Jadi anakku tak rabekno ben mentas ben gak mikir. Jebule ketemu wong kere. Wong tambah mikir wong loro, mikir wong cah sitok berat malah. Sale wong fakir nak mangan akeh kan ya masalah kan. Kere nak mangan khayale ya akeh. Engko di kanca sugih-sugih nak Mbah Menteri to. Aku di kanca Jakarta sugih-sugih. Mangan 30-an ing hotel-hotel ya waras. Tapi nek bisa mangan rompir kok gak waras. Jawabe tamune apa namanya lu? Mbah wong larat pikirane banter. Angen-angen kok bener sing. Bener wong larat wae. Wong sugih kan ayem, tabungan 1 juta. Omah apik, pekerjaan duwe waset akeh. Kan gampang waras. Eling dunya tok waras kok. Waras. Nek wong larat utang wae masalah akeh. Utang kan banter. Iku nek ora piring gak. Dadi artine kanggo mertua iki masalah kudu diterangno. Kudu jadi bahaya nek wong ganas iki kudu diterangno. Lan marat-marat kan akeh anake akeh. Ya mergo ora dihiburan. Marat-marat anake wae. Mergo ora dihibur juga kan. Iso wae ndek bojo ayu lara sering jima kan hiburane akeh. Delok TV ya TV-ne apik, ning ruangan-ruangan AC kan santai kabeh kok santai aku nggo mobil wis eleng untuk laporan aset iki badi pabrik iki laba kan bengi cek sempat membukukan laba melarat kan gak ada kegiatan ada kayak melarat ku anak wae yo ta di zaman akhir melarat wis suka anak akeh melarat ku eleng-eleng masalah ana agar kaya anak wae fasyatan lau akhir mesti apa oke zaman akhir eleng-eleng jadi Nabi agak tahu ngerasani wong, tapi nyatanya ketika dalam konteks itu Nabi ngendikan amma Muawiyah tu fasalukum nama Allah. Ketika wa amma Abu Jahmin fala yadul aso an atiki. Nah Abu Jahmin wong temperamental, ngalor ngidul nggawa tutuk. Maksudnya temperamental, sidik-sidik main pukul, no? Main pukul. Padahal juga ini kan sama-sama masalah. Wong wedok boleh jujur maksudnya ben makmur. Berarti kira itu masalah besar, no? Wong wedok itu kan halus, ingin perlindungan. Jebule calon suamine temperamental. Iku nunjukno nak ngrasani wong sing sifate khotib ning gawe itu nak diminta asal diminta iku wajib. Karena kita ndak ingin mengorbankan perempuan tadi. Dene apa wa manis tusyiro fi khotibin wajib bila karo masawiyahu tapi tentu bisidkin apa? Bisidkin. Takono kancane lah kamane. Takono kancane sing ora kompetitor. Wah, takono kompetitor ya. Tenang wae. Benar. Aja takono cah khusuk lugu, ngrasani haram terus nggih sahih. Napa apal Quran nggih. Wah, ya nyora wae. Nanti wajib ngrasani legal ngene Bapak. Wa istahabulan den sunat napa takdimu khutbah ini. Kok iki demak. Wa istahabulan den sunat napa takdimu khutbah. Apa dhisikno khutbah qoblal khutbah sedurunge lamaran wa qoblal aqdi lan sedurunge akad wala khutbah momo khutbah sapa al wali wali faqala mongko ngucap sapa Zaidu alhamdulillah wassalatu ala rasulillah qabiltu jadi benal lafzain atau benal ijaben jadi misalnya angka suka wazab suka kata terus jauh angka muni alhamdulillah wassalatu ala rasul muni qabiltu sokha mongko sapa aneka ala sokha mergo gak dianggap fasil ya, tapi umumnya wong gak nglakoni iku mergo resiko jangan-jangan itu fasil apa pemisah antara ijab dan qabul paham ya tapi nek angsal tapi ya resiko napa resiko kali tahabbu dalik terus dari Imam Rafi'i bal istahabu dalik bahkan muni alhamdulillah wassalatu ala zati angkah tuka wazawastuka terus muni alhamdulillah wassalatu ala rasulillah ku sokham nikah ala sokhai dari Imam Rafi'i ala sokhai bal istahabu dalik balik di sunatnya badalika mungkon-mungkono kaulu rojul atau kaulu zat alhamdulillah kultu as-sokhai la istahabu mau nawi ya lucu kultu as-sokhai sangka tok
maksudnya Imam Nawawi apa wiridan kapan-kapan akan gaya tok akan teka ada wah dari Imam Nawawi cara aku setuju Imam Nawawi gaya tok biasanya ada wiridan bareng didelok wong akeh ya udah ora engkek to kan akan teka didelok wong akeh bareng angkah tuka wazah biasane ora tau wiridan alhamdulillah pasal kopi itu ya saya engkek tok dari Imam Nawawi as-sahih la yustahabu kaya aja muni ngene Imam Nawawi wiridan kok ora oleh wiridan kan liyane akeh wiridan nek waya ngono lha opo cara kula setuju Imam Nawawi ini bener Imam Nawawi enggak cara kula apa enggak balik khotim aku balik mubalik arep wong akeh nek nangis sampe nangis ning kamar kena ana tapi ya oleh tapi sing jamin nek iku ora akting sapa kan ra jelas napa bener Imam Nawawi la istahabbu no asohi utai sing lagi tahap pura sunat opo ikilah kaulu suci alhamdulillah malah dewi mana fa'in kolamun jadi kesuwen opo adikru dzikir alfasilu kang dianggap iso pemisah maksudnya benal ijab wal qabul malalam ya sikha moko rasa poneka alhamdulillah alladzi zawwajani ya Allah wa angkahani wassalatu ala rasulillah alladzi sanan nikah ini terbagi menikah bil doa malah rasa apa fa'in olal dzikrul fasil lam yasih Faslun inna masih wa misine sapa nikah bi ijabin lan ijab bahwa di ijab bisa wastuka au angkah juga wa qabulun bi ijabin wa qabulin an qabul bi ayakula gambar ngucap sapa zauji saud tazawwaju nampa kawin ingsun au nakah to nikah ingsun au qabul tu nikah atas ijab itu sama-sama sore fil qabul wa sikhulan sapa takot jumlah di zauji apa oleh isi lafaz zaud alal wali atase wali misale zaud muni zawijni ya wali atau wali muni zawas juga kan itu ya sama takdimul lafaz zauji alal wali wala sikhulan ora sapa nikah illa bil tasbih lan kecuali kelan lafaz kang diikut tasbih awil ingkahi utawa lafaz ingkah jadi lafaz nikah itu terbatas sekali ben sore karena enggak mau resiko dengan kinayah atau ta'rid harus sore. Maka dalam yasikha kabeh. Wa yasikhulan sapa nikah bil ajamiyati kelawan bahasa ajam fil asal. Jadi bahasa ajam ya sah. Ijma' ulama. Jadi meskipun nikah bagian ta'abbudi tapi tetap sah nggo bahasa apa ajam. Nah, kalau kula malah sebenarnya gini ya. Semuanya Indonesia mau negara enggak saja ini cara kula dalam konteks Indonesia anggar gak kawasan santri itu malah sunat bahasa Indonesia asal gak kawasan apa santri karena resiko syahid ya dalam disiplin fikih kita kan fa inna syuhud la yattali'una 'ala niyat saksi itu tidak tahu niat dan saksi itu mempersaksikan pernikahan kalau bahasa Arab kenemenan kan malah ra paham loh jadi cara kula dalam konteks Indonesia itu sunat bahasa Indonesia kecuali daerah santri kalau naruhan, dan sarang, kalau daerah-daerah karena resiko, cara pulau terus kemudian omongan ini kurang ajar nyangoni ke orang pulau bahasa Arab, mahar nganggo umur lahir apa? Cawicok pulau nganti keselen pulau boleh takoi Ustadz Jakarta, Jogja kon bahasa Arab no 1982, 87 perkara ini bojone lahirnya misalnya 1908 akhirnya duit ya kan bingung di mahri alfen mungkin si kiai mikir oh sekali kalau ngomong nyangon ini malah nih muka nafkatan itu gak baru naik kayak gue seneng kok ngel-ngelo ngel-ngelo kiai sih ngel pas-pasan nggak dolim napa itu cukuman pokoknya paham cukuman dolim berat ya ora mau dolim berat lah sing kene tak omongi bahasa Indonesia ora wis tahu isin Gus kula niku kiai sing kene padha dene bareng dijaluk isin bahasa Indonesia wis isin jare apa iya mungkin bahasa Arab ku yo angel tenan hitungan sak usese bahasa Arab aturane kan beda-beda Jawa ada bahasa Arab. Bahasa Arab paling kan kok nak ana lafaz murakkab iku pecahan sik nak ning asyariah. Engko nak ning mi'ah iku gedene sik. Nek kan beda-beda. Misale kowe muni apa? 11. Ahad asar. Berarti apa cilik sik. Ya. Tapi nak wis 20 iku gedhe sik. Khamsun wa isruna. Apa isruna wa khamsun? Khamsun. Wis bener. Saiki nak tahun 110.
sanata mi'atin wa asrin gitu sih. Ya. Nah, bahasa Indonesia apa? 11 12 jadi cilik sih. Iya cilik sih lah. 2 sampai 11 kan? Sani asar. 13 salisa asar. Saya kira saya nak 110. Bahasa Arab betul. Mi'atin wa asrin. Saya nak 1972 berarti sanata apa bimari alfin. Terus apa? Sing seterusnya what is in? Terus wa asr kan. Apa wa asr what is in? Ayo jangan ngelok ya. Kayak pecahan saya atau apa wasnata ini wa etis ini atau pokoknya pecahan saya nak sing dunal mi ayu pecahan. Kalau nanti tali berapa jumlahnya? Warna terang lewat telepon. Kalau kan ya pinter bahasa Arab bahasa Arab. Ampun Gus tulis mawon. Akhirnya tulis di SMS. Lah cara nikah ini masjid jamak duduk kiai. Aku langsung muga-muga nikah iku ora barokah. Lho nek kaya artis ning Masjid Atin sumput nyangon ini 10 juta kan. Sing akad-akad sangan iku. Iku kangelan sithik ra masalah. Iki trimo kiai-kiai desa sing 20.000 100.000. Soisen bang kalau ketemu ini sarang, itu kan Soisen. Nah menurut saya lebih gak barokah lagi di sini. Saya itu oke lah itu masalah ini saya ngengkel ini kayak lebih gak barokah lagi. Itu ada potensi nggak sah karena syahid itu tidak paham. Itu lebih buruk lagi optimal itu. Karena syahid itu tidak paham. Padahal syaratnya nikah itu syahidnya itu lebih buruk lagi kalau pakai kemungkinan. Paham ya? Nah ini saya kita akali. Kalau ini fatwa terbuka pas ngaji itu. Akali dia dua itu dah kok meja terus di mari hadi udah hadir. Untuk pikir bahasa Arab bareng. Ya tadi kita nak warai yo nak ono calon nang engkek yo. Lah kowe ape iso bahasa Arab isin wong alumni pondok paham yo. Dah kok meja terus apa? Udah hadir. Bisa. Kan nama hari hadir kan cukup isyarah hadi. Udah ada sowan wah. Tak jamin juga barokah nikah. Ngel-ngelo wong tetep barokah. Dawuh Nabi la dororo. Wong dekne sing seneng kok ape ngel-ngelo wong. Nek bojone lahir tahun kira kene apa urusan. Ora dadi kiyaine niku bojoku lahir rata kok. Ngono ku mari dolen. Urip kok ngel-ngelo wong mari dolen. Wong kula ngundang santri kowe rawani, kok ngel-ngelo wong. Ribetan, urip ngono ribet. Ngundang wong wis ngel-ngelo, jajal wong sing mbok undang nikahmu iso wae wong pegawe, sing wae ngantor, wae ngantuk, wis ngel-ngelo wong. Wis ngono bar sing di ngel-ngelo kiai. Nek kiai iki wali tenan ngel-ngelo wali dosa gedhe. Kiai fikir ngel-ngelo fikir ya dosa gedhe. Ayo apa neh? Nek kiai ne Habib ngel-ngelo Habib ya dosa gedhe wae, kurang apane. Mau dolim kabeh. Mau ndekne ape melankolis ngenang lahire bojone. Sing ngenang kan dekne tok. Lah opo liya kok. Kon ora barokah mustajab. Tapi aja fatwa terbuka damu wong akeh. Kula mergo korban sing dikongkon beberapa kali iku santriku, kan gak iso terus tak kok kula lah melok korban. Mulane kula berak, nek kowe ngritik berak ora, nek kula berak kula ya korban melok. Ya tak warai. Iya, so kok duit pecahan-pecahan jadi ijol ning BRI. Kan untuk duit pecahan. Pecahan raja-raja duit nanti ijol ke BRI. Tapi apike ya ngono diriyah tidak kok ning arep, pancen ya ambek pamer. Tapi itu manfaatno. Tidak kok ngarep manfaatno. Di mari. Tak warai. Terus kedua fatwa kula ngeten. Kena kepengin samut ma'al. Kula beberapa kali kula nate nek ana teng Narukan teng Mbak Boyo teng Tuban beberapa kali. Kena kepengin kisah ngene carane. Bahasa Indonesia se isyat nafsi, napa? Salah di bahasa Indonesia se isyat nafsi. Kalau nanti nekani nikah di orang-orang nasional, ketara banget nara bahasa Arab. Wong yo do celananan, pokoknya wong ketara banget. Hadirin niki kula dikangge nikahaken waline, niki maharipun ini pakai bahasa Indonesia, detail pakai bahasa Indonesia. Pak saksi niki pun sekseni nggih. Nah terus zaute ku engkek yo bahasa Arab. Nah itu enggak masalah karena sudah di Indonesiakan sehingga isyatnya itu paham. Karena kalau semua bahasa Arab min awalil amri kalau sahidnya enggak paham itu masalah. Paham ya? Jadi mulai kalau suwun
Kecuali daerah santri ya kan naruhan, banyak itu gak masalah. Kalau gue masih ora paham lah kan ngerti Alvin 1000 coba cek ora lek krungu-krungu nah iku apa 1000 mau menan rupiah manane rupiah kan iso krungu-krungu. Tapi nak daerah-daerah abangan kan tapi itu resiko. Nek kula kali ngoten dadi napa isyat nasib nang bahasa napa Indonesia. Terus ketiga ada potensi kita ini lupa. Jadi beberapa kali saya menyaksikan ya tahu ngelakoni misalnya kiai itu kan biasanya mewakili wakilul wali, no? Misalnya angkah duka, wazawat duka, misalnya binta fulan, allazi qad wakalani. Kadang manusia muni mewakili, paham ya? Tasreh karena kiainya tadi kan tidak wali, no? Kiainya tadi kan tidak wali, tapi wakilul wali. Dan itu sering lupa bilang binti fulan, allazi qad wakalani atau mewakili. Itu sah apa enggak? Itu masalah. Sehingga solusinya adalah kita isyad dulu, apa? Isyad dulu. Isyad itu imma kamu sendiri yang memulai isyad atau saat taukil sorihan. Makanya menurut saya GG Indonesia hebat nah. Di Indonesia kan apa kan? Ketika taukil itu kan musyahad, apa? Musyahad. Misalnya Pak Yai saya memakilkan ini menikahkan putri saya gini-gini kan diseksa ini, apa? Diseksa ini orang banyak dan pakai bahasa Indonesia, apa? Lagi nanti kalau si kiai tadi kok lali misalnya angkah buka wazawat buka binta Zaidin di mahri kada halan lupa kalau bilang Zaid itu allazi kok bakalani maka itu tetap sah karena ketika taukil musyahad apa? Musyahad. Ketika taukil musyahad. Itu penting. Jadi Indonesia itu menjaga di sekian kemungkinan kan umumnya Indonesia kan kalau kan kiai bolak-balik ngelakoni jadi kan waline itu kan mesti taukil isyad, taukil musyahad, taukil musyahad. Jadi taukilnya disaksikan. Kan di depan umum pas apa? Pas yang repot kalau wingi teng daerah Tuban. Si wali itu sadar iso. Tapi ra iso omong. Tapi sadar, padha mate. Kakak kandung itu gagah itu. Lah si naib itu berpikiran sudah intikal di dalam intikal di dalam. Ya saya ulang lagi pikirannya daerah situ Kiai Jono pikirannya itu intikal di dalam Bapak Eloro Delalah kulo nu menjen barokah ulama-ulama di sini kulo akan baru aku kepikiran ono sing janggal padahal itu nyun sewu dirahasiakan sama keluarga agak dirahasiakan kulo datang posisi mau disuruh diminta ngatakan jadi kulo pirasa kulo gak enak kulo tangguh terus ada bapak, terus bapak itu terus imut, ya terus eleng nak putrinya nikah dia. Artinya secara disiplin wilayatul wali itu tidak insilaf atau tidak insilaf, tidak tercabut apa? Tidak tercabut. Kalau petui kamar terus takoi ya lesane wis kamelan kabeh. Tak takoi. Wonten sing biasa ngomong sing tetap paham dengan lisan ini. Dia sak keluarga ngertos dan sudah terus takon taukil ke saya dengan bahasa-bahasa sing ma'rufah indahum, ma'rufah indahum meskipun petat kan kalau bagi apa keluarganya kan apapun pelone kan tetap paham. Hati-hati jadi apa ya. Makanya menurut saya pilihannya bab nikah itu dua. Satu kita ikhtiyat ala madzhab Syafi'i. Atau kita tabakhur fi kulli madzhab sehingga jagani nak ono sing salah dalam status Syafi'i kita sah di madzhab lain. Nah, kasus ning Jogja sing tau takono Pak Rum kasusnya luwih aneh meneh. Dadi waline iku ora edan wong kiai. Jazab ora ono fikih. Dadi agar tiap ditakoki ini kisah nyata. Agar tiap ditakoki wong ngalim, bapak iku ngalim iso ngaji. Ya sak kowe lah pedutan pondok kowe tau pondok. Bilang takoki Pak sing wedok biasa lah nyun sewu jenenge kita kampus kan ya untuk pacaran. Sing wedok ya sadar nek bapak iku masalah. Nek takoki Pak kula badhe nikah misalnya tapi jawab kok mungkin pancen ora gendeng jawab. Jawab lana amalura walakum amal. Lah terus wis lah untungnya kakak kandung biasa ngaji kulo, kakak kandung biasa ngaji. Muatan. Nah ning gone bapak ke karuan kan sing
Karwan Majnun kan mlebu bab sulibatil wilayah. Maksudnya mosok kiai barani Majnun. Makanya menurut saya sarah itu penting. Sarah itu penting. Mulanya ilmu itu disari ana Majnun au muhtalun adorin utawa rondo. Mulanya kowe dewali misalnya kaya kangkang ini kok sampai dia anak wedok, iku rawan gak salah. Mereka waline iku muhtal. Jangan harus error, no? Error. Iku nah error kan intikal wilayah. Intikal. Lah nek ada metu kok resik iki rodok dhewe. Gak sekali rodok iki akate Mas. Masalah. Jadi masjidun al muhtalu nazar. Ah iki bingung. Bingung. Ya tak akali, sebelum mereka. Nah kakak itu tahu modal, jadi dia bena yakini anak baru cewali, bena yakini wis inti. Kita tahu modal jadi itu terus nih inti kau tengkulo, nopo tetap tak. Yes ni nih, kau konsultasi bena waliul amri. Mereka pikiranku sederhana, namanya kalau biane naib atau waliul amri, itu golek madhab sing ngesahno, itu lebih gampang timbang. Proses intikal akrab ilal abad. Kok apa naib wali amri. Akhirnya dalam naib itu rodok kacau juga. Dekne ngotot naib itu intikal ke dia. Dari awal itu cara dekne intikal ning dekne. Kalau dekne pakai kompilasi hukum Islam, pikirannya dekne ngono iku wis intikal. Wah matan. Tapi walau dalah terkendali karena naib kenal kula terus kakak iki kenal kula. Yes ngene ae. Nah padahal ning fikih ning bab ngene iku angel. Angele ngene di fikih itu unik. Jika ada seorang muhtalun nadzarin dan saatan wira saatin iku diuntudira ifaqatu. Terus dia tetap jadi wali fi khalil ifaqah, insilabul wali fi khalil junun. Ning fikih kan. Tapi masalahnya kan ngene namanya dhisik nikah dhisik kan kiai, kayak kula ini misalnya kiai. Setiap saat itu nikah anak fikih cara dhisik. Jadi misalnya kiai kok ngaji ini terus santri pinter terus diundang cung kowe tak nikahno anakku gitu. Sing ngaji kan dhisik gampang ae. Sehingga dinteni warase iku gampang saiki gak nikah iku akate ana tanggale ana jame ana undangan. Lah dalah pas wae undangan ra mari lho. Tapi mbok salbul wilayah tau mari. Jadi ku bedane konteks dhisik mek konteks. Nah dhisik enak. Sampeyan delok tabir-tabir fikih nek ana wong kadang waras kadang ora kaya kangkang kadang waras rego kadang ra waras gulingan iku kudu untu zira ifaqatu dinteni pas waras. Nah pas waras iku kembali hak walinya. Pas edan insilab. Lah iku kan kon ngenteni. Napa? Ngenteni. Lah ngenteni piye zaman saiki wong ana di jame ana naib ana undangan ana kan kudu jelas. Nah dhisik iso tentenan iku. Akhirnya ya ngene ae. Wis tetep akad jame jelas, ya enteni bapakmu pas waras adalah engko pokoke pas wae akad bapakmu tetep takoki, Pak, kula aturi jenengan nikahi putrine jenengan. Tak tenan jawabane celan amal. Nah iki tak wae Pak ngene, Pak. Waline kuwe tapi wali akad tak kon tauhid. Dadi engko aku sing matur pangeran. Nek pancen cara pangeran waline wali akad ya kakake wis tauhid. Nek pancen cara pangeran waline jenengan sing akad to. Wes iki kompromi. Akhire wis diakatno wali. Kakak ayo sing niati wali iki siap. Tapi tetep pas iku bapakmu tak takoki. Takoki pas sampai akad takoki. Pak Sudi Pak. Mergo pas iku nak waras, itu tetep dekne wali. Lho jelas kabeh ulama ijma iku nak pas dina iku saat itu kok waras, dekne tetep wali. Lho coba gak walinya karena apa coba? Darane edan ra edan, apalana amaluna walakum amal. Darane ora edan, ora anak Rabi mau mlokan aku saenake dhewe ora. Seneng, aku kepen diwali ngono ora mau tak golek. Seru no. Dadi wali ku yo wali yo repot wis. Bono iki juga wonten dewe mboten ate ngene anak kula nate maca teng yana. Masalah wali. Angel kan masalah nikah ora angel. Ngene kalau suwun iki tak waca pun rungokno mawon. Wa mata kanal aqrabu bi ba'di hadis sifat misale idan. Fal wilayatu lil abad wal ikhma in kana la yadumu ghaliban untu zira ifaqatuhu. Wa in kana yadumu ayyaman untu zira.
Lha pancen dene sekali waras kan ya wali tenan. Ya cek umat cek muktalun nazar pokoke dinten-tenan no. Terus wakila al-wilayah lil abad. Ya ono ulama indarane al-wilayah lil abad. Makanya tadi kakaknya tetap jongko itu ono potensi wali, corokil apa? Paham ya? Lah sing sitoke wali hakim yo ono potensi dadi wali. Biasanya khilaf ulama nek ono wali abad masalah, nek ono wali akram masalah khilaf ulama imma ono sidarane apa? Intikal ilal hakim wa imma ono sidarane ke wali abad. Dalam konteks ini dulure lah rata-rata bapake kan wis mati. Jadi wali kan abun fa'buhu, paham ya? Tapi kemungkinan nak abun itu berani baik kan mati lah biasanya rata-rata mati. Makanya gampangannya kayak kulo kan langsung intikal nang Hasan kan. Jadi urutannya kayak kulo terus Bandar Salim, tapi bapak kan karuan pun kabundut kan. Angel. Nah terus ana masalah mana walimu rata-rata kan fasik. Wala wilayata li fasikin alal madzhab. Iku ya repot. Nah, padahal rata-rata walimu kira-kira fasik to. Fasik. Lah terus ternyata walimu juga sing nekahno PD dia anak. Sing rumah dirane nekahno. Lah ndak iku fasik rasa nekah sak Indonesia. Nah jare bamun aku dulu. Kaul-kaul ngene iku ora payu ning Indonesia. Sak kabeh. Tahu tak kok iya ya. Nak boten ikhtiyat. Ya justru iku ikhtiyat jare Bang. Lah kok saged. Lah timbang darane wong sak Indonesia zino, ada darane fasik sak. Darane rasa iku artine ngukumi wong sing nekah-nekah iku zino. Kabeh perkara ne wali ne fasik. Zaman akhir ora fasik so. Ya ini rada mafia politik. Kok sing mafia politik dukun. Engko misale sing hafid zaman Rabi yo ngedol hafite, padahal hakikate gak hafid. Iku ya fasik. Jual alumni bangun. Mesti bayangane mertua alumni bangun kan alim, dibule ora alim. Kan yo bodoh ni. Iku ya fasik. Fasik kabeh zaman akhir sapa sing fasik, kabeh ora raine. Modus piye wae nek ora fasik. Ayo kowe. Ayo kepen roh raine. Kowe zaman nikah nganti bojomu gelem mertuamu gelem sing jangan murid Gus Pak Hafid. Kowe ora tau ngurusno. Menikmati kesalahpahaman. Lah murid Mbah Mun tamat MGS. Mesti bayangane iso maca muin wah. Ketika diyakini ngono kamu ndak pernah meluruskan. Paham ya pernah yo ora pernah. Oh, fasek kabeh. Lan kita kudu nganggo kaul fasek nek ana sah, apa? Sah. Sahid fasek ya. Sah. Wes sah kabeh. Penting ana resepsi nikah, bojo gak digondol wong sah. Zaman akhir no. Zaman akhir. Eling-eling kula suwun jembenan jenengan dadi kiai. Rata-rata niku. Lan kula kagum mbek bangun itu paling akrab itu ambek naik. Sama-sama pejabat paling akrab. Ini pun kalau sama Rodina itu terkan kan biasa suan dulu. Sewan berikian biasanya. Ya akrab ini. Karena mangangil nama itu. Karena tadi ini menangani nikah. Sing kalau salah itu taruhnya zina dan tidak zina. Makanya sebenarnya akrab. Pulau jaga. Hampir naik tengah sana itu akrab. Karena mesti ada masalah yang di luar normal. Kasus yang sering ini kena iling dan ngerti. Sing kasus yang sering itu di mana-mana, cuma kowe ra kiai ra pati rono. Utawa jeneng ora peduli dadi ora rono. Sing kasus sing akeh ngene dia iki. Dadi cawe wedok iku rondo. Perawan kan jarang pola ya, pola jane rondo. Cawe wedok iku rondo nang rondo wis suwi. Terus nikah siri ambek Badrun. Wayane wong Madura lah. Masyhur lho. Pas wayo iku seksine kafe mbek salam. Segi bayaran. Anggane ora roh ngerti-ngerti jarene Kang. Ngene ku hotel ngene terminal ora roh pokoke. Badrun yo wedi zina tapi butuh babon akeh. Biasane kasusé kan ngono. Iki riwayat kan yo mau zina tapi yo mau pati konangan. Paham ya? Kan yo repot yo mau zina tapi yo mau pati konangan. Nah sing kita. Tapi itu iki ma'ruf bena jironiha. Saya ulang lagi ma'ruf bena jironiha ada di buku Badrun. Sebenarnya enggak masalah ini ma'ruf. Paham ya? Karena ya dia orang solihah jadi gak dituduh zina. Singkat cerita, si Badrun ini pecundang. Pecundangnya wala yutolik, ya wala yulazim, wala yunfik, wala kada wala. Pokoknya fata darwa kalma ala kau darwa bacaan Quran, fata darwa kalma gak diragam. Nafkah normal ya nanti. Nikah siri tanpa data kena iddah. Barang cawe itu mangkel bebas terus. Kondo tonggo-tonggo, bareng wis wirarono. Saya ulang lagi wis wirarono, kondo tonggo-tonggo nek wis dipegat. Paham ya? Terus cawe wedok iki seneng munah njuk rabi resmi.
Ulang lagi sing anak itu kan bingung, Gus kula niku anak kiai dari anak itu kok dulu. Kula niku anak kiai, kula nak nuruti hukum formal ta rabi nemu ora masalah, ora ono data anak rabi. Badrun. Paham ya? Tapi masalahnya kula roh tenan dari toko-tokone saya iku rabi Badrun, apa wis dipegat ta urung kan masalah. Dan nak nuruti hukum negara langsung rabi munak kan enggak masalah, terus standar negara ora ono dokumen. Ini kan statusnya kholiyah. Cara negara. Tapi nak cara hakikate fikih kan muzawwajah. Apa? Bisa suami. Itu jenengan pundi. Padahal nak nganggo ora roh, al asli ada mutolak wong nikahe makruf, sementara tolaknya tidak makruf. Enggak tidak tanggal 10. Tanggal 10. Lah sing jawe tok bareng takoki, mungkin jawe tok enake dhewe. Ora, Pak, kula mun dipegat. Lah bukti napa nek dipegat? Wong sing nglakoni kula jenengan sing takok bareng. Mana wong nak semelarat, budak itu raba-raba rupae mergo sing kelon dekne, sing tau rabi dekne bareng ana masalah ngel-ngel wong. Cukuman gitu ben rabi ngel-ngel wong. Terus kowe bahasa Indonesia terus mahar yo. Nak kowe dingel-ngel tak warai, udah kok meja udah kuat. Wong ngantene kecewa ra Allah, mergo ngantene iku kepengin disebut tanggale sing wedok. Kecewa ra Allah. Soale ngel-ngel wong lho. Akhirnya nah kalau seperti itu solusinya gimana? Kita mau tidak mau pakai fikih konvensional. Memang al-aslu tetap ada mutolak. Meskipun kita punya solusi ya sebenarnya. Ono sing kena begitu. Ono terus tonggone iki biasa ndek. Kok iki pegat to? Ora dipegat kan pegat. Wis jaluk fasah. Benang bar urusan ngono. Makanya bareng tenan, medura di bojo loro telu kurang mikir abi wong malah mrene lagi pegat. Pak, iku pegat ta ora iki babonem kepen rabine. Ora. Ancang kan. Malah ancang kan. Soalnya dadi kiai ora wali bangkune tinggal-tinggal wong akeh. Kiai ora wali bangkune. Ya kira kiai ngono ngamuk betul. Lah ya lebah, urip kok ngel-ngel wong boleh dhisik. Percaya ku ya ayu perkara. Mulane cara kula sampean di mana dadi kiai kok dikenal anake iku nek iso ya. Anggap ae penelitian betul. Nomor loro kompilasi hukum Islam apa sing kita nak menaku kadang beda kita. Kita begitu ya kita ngiling. Mengenai kok Rembang itu barokah, itu ditumpuni kiai kata kiai sing terbuka kata itu dalam hal hukum, hal hukum kan terbuka. Kok kompilasi hukum Islam juga ada tenan dalam hal aturan syariat. Nah contoh bener, cara negara bener. Misalnya gini, perempuan yang sudah diceraikan suaminya itu sidang berlarut-larut. Sidang berlarut-larut, nah orang keluar surat merah itu orang dihukumi tolak. Nah kadang karena kakean pertanyaan, kadang sing lanang ku insya'ut tolak. Jadi ora hikayat tolak tapi insya'ut tolak. Jadi potensi ini sangka tolak roji saiki wis rubah dadi tolak bae. Nah kula nu rapati cocok sampe kula pun ate usul dan kejopo ke sebenarnya anak jadi orang kuat di kemenang kompilasi hukum Islam itu sendiri kula ge susah. Terus apa nang ngajam iki iki dadi hakim agama Hamdan lah kula eling Hamdan dia nak sampean dadi wong kuat ning kemenang. Aku tulung kompilasi hukum Islam itu susah. Paling enggak di maklumat nona itu masalah. Meskipun dalam banyak hal ya benar. Dan hakim enggak salah bihabibi karena memang prosedurnya gitu. Jadi termasuk Hamdan kan sering konsultasi dulu, ngomong sepuji, terus lo jadi hakim agama buatan. Misalnya kalau nangani apa? Talak. Tak balik ya, misalnya Ali itu dibujuk, mantel dipegat. Kan ketika sidang kan ada mediasi supaya rujuk. Nah, kadang terus Ali ketemu salam di dalam. Sudah mas, sudah pegatan. Itu kan jawab kritik bola. Ini kan yang tahu kan hanya Ali. Hal kana dzalika jawaban di salam berarti hikayatut tolak. Au kana insya'an. Itu saking mangkele dia akhirnya talafut tolak lagi dan itu kalau insya kan menambah 2. Nanti di pengadilan rapat sing wedok teko. Semangkel lho, soalé elek benge sono wae.
Apa alasan Anda menceraikan istrinya? Biasanya hakim kan ngono. Hakim kurang ajar. Terus karena pegatan takok ya alasannya. Cara aku ditakok, lu wis terjadi jebuk takok. Akhirnya saking mangkele pertanyaan itu. Lah jamono ora dipegat bocah. Pertanyaannya secara fikih itu insya apa hikayah? Kalau insya berarti menambah jumlah tolak dan itu bisa dari roj'i menjadi baik. Itu sudah masalah. Lah lucunya bareng tak takok rata-rata yo insya. Mangkel wong jenenge wong ape pegatan nak wong mangan. Lah lucune iku hakim tetep ora mutusno pegatan. Lan kasus paling unik ku ning Rembang karena akeh santri. Dah hakimmu tau mondok. Iki kisahnya hakime. Pak, nak iki rong mbok hukumi pegatan kok bengi tak kelonane, Pak. Sing dosa sampean, Pak. Terus oh ya aja ngono, ya sak. Akhirnya surat abang ditokno perkara ini diancam. Bengi tak keloni, Pak. Yo lemu yo pasar kok bengi tak keloni, Pak. Sing dosa kuwi. Wong kowe darani urung apa? Pegatan. Yo terus ngono.